Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، para rawuh para jamaah ingkang kawula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan niki tasih diparingi sehat selamat waras. Tasih diparingi kesempatan sakit ngadepi kewajiban, tugas kewajiban ibadah sholat, terus ngaos dan sampai itu deh. Lalu niki kula lajengaken bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ziyaratil kubur, ing dalam mertelaken tentang delik kubur. Siaroh neko makna neko tilik. Siaroh neko tilik al kubur, kuburan utawa makbarok utawa makam atau utawa makom. Iku istilah-istilah teng Indonesia iki. Wonten makbarok, wonten makom, wonten makam, wonten kuburan, wonten pesarean, nomor ini. Ini sami, intinya sama. Tempat untuk menguburkan jenazah. Wonten sing kuburan umum, wonten kuburan keluarga, wonten kuburan khusus. Artinya hanya satu orang saja. Wonten mali cungkup nggih, cungkup nggih. Tapi cungkup niku wonten sing niku petilasan, wonten sing niku kuburan. Petilasan niku maksude kadang petilasan niku tempat misale wonten cinta. Tempat nggih tapak, tapak brata jaman dewi. Nah tempat apa peradaan itu di tangga ini. Nah ini tangga itu jenenge petilasan. Wonten sing petilasan itu tempat-tempat nopo tempat titik terakhir murca. Yang zaman ini kan aneh-aneh itu. Mboten pejah, mboten ninggal, mboten mati, tapi murca. Murca itu hilang sejasad-jasade. Yang ring. Terus istilah kata akhir kuburan, makom, makbarok, kuburan, petilasan, mulai petilasan itu sangat kuburan. Ini hanya tempatnya tanda atau hanya di bekas tempat tempat bisa tempat apa apa berada, bisa tempat terakhir murca. Langsak piturutai ini ku petilasan. Bismillahirrahmanirrahim. Akhrajal cerita akan sopo ala kili an Abi Hurairah. Imam Akil an Abi Hurairah, saking Abi Hurairah kola Abu Rosinin
sopo Abu Rasin, ya Rasulullah, inna tariqi alal maut, fahalli kalamun atakallamu bihi idza marartu alaihi. Ya Rasulullah, duh rok kanjeng Nabi, inna tariqi satuhune dalan kula iku ngalal maut, tetep ingatasa biro wong mati kuburan. Fahal mongko ono toh li iku tetep kaduwe ingsun kaduwe kulo kalamun utawi ucapan atakalamu ingkang ngucap kulo bihi kelawan bihi kelawan ucapan idza marartu alikal liwat sapa kula alaihim ingatase kuburan. Kola matur dawuh sapa kanjeng Nabi, kulis salamun kulis salamu ngucapo sira ing kalimat assalamu alaikum ya ahlul kubur minal muslimin wal muslimat antum lana salafun wa nahnu lakum taba'un wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Iku dongane sering dikira uluk salame salame tiyang teng kuburan niku. Assalamu alaikum ya ahlul kubur minal muslimin wal muslimat minal muslimin wal mukminin minal muslimin wal mukminin antum lana salafun wa nahnu lakum taba'un wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Assalamu utawi keselamatan iku alaikum muga-muga tetep ing atase sira kabeh ya ahlul kubur he wong kang ahli kubur minal muslimina halin tetap setengah saking biru-biru wong Islam wal mukminina lan biru-biru wong mukmin antum utawi sirokabeh lana marang insun iku salafu dingini disiti wanahnu utawi insun utawi gunung lakum marang sirokabeh iku tabaun nusul nusul utawa manuk mengikuti wa inna setuhune ingsun insyaallah lamun kerso sapa Allah bikum kelawan sira kabeh iku lahikuna nusul kabeh. Qala matur sapa Abu Rosin, hal yasmauna ana toh krungu sapa ahli kubur. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi, yasmauna padha krungu sapa ahli kubur. Wala yastati'una lan ora kuasa sapa ahli kubur. Apa ayujibu yen to padha anjawabi sapa ahli kubur. Ai jawaban tegese jawab jawaban yas mauhu kang krungu ing salam sapa hayun wong kang urip. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi, ya Abu Rosin, hei Abu Rosin, ala ono to ora ala tardo ono to ora rido sira anturodda ing yento jawabi nalaika ing atase sira bing ada dihimul malaikat kelawan wilangane ahli kubur sapa pira-pira malaikat. Jadi, hadis menceritakan tentang uluk salam teng ahli kubur niku. Sajane para penduduk kubur niku mireng. Cuman
mireng ya jawab, cuman mboten jawabane niku mboten kuasa jawab sih. Suarane niku krungu karo wong. Wong sing padha urip. Justru nek dikersakna kok dikersakna jenengan salam teng kuburan dikersakna krungu jawaban jenengan ana mlayu. Asline ya para ahli kubur nggih jawab, cuman anu pun alam mriko nggih dados e. Kulo jenengane ora krungu. Malah temen dikersakna krungu malah wedi. Di samping niku juga para malaikat niku nderek njawab salam. Wabnu Abi Dunya wal Baihaqi an Muhammad ibn Wasiyah qala balagoni annal mauta qala balagoni tumuko ing ingsun apa annal mauta setuhunya pira-pira wong mati iku ya'rifuna podo weruh lawan pira kelawan bi zumbarihim kelawan pira-pira wong kang ziarah ing wong mati ya wal jumati ing dalem dina Jumat wa yauman lan ing dalem dina qoblahu sedurunge dina Jumat wa yauman lan ing dalem dina batahu sakwise dina Jumat. Nah ahli kubur juga weruh para marang wong-wong kang ziarah kubur. Baik ikut teng ziarah dina Jumat, malam Jumat, sedherek dinten Jumat utawa sakwise dinten Jumat. Para penduduk kubur niku weruh dumateng sinten-sinten sing ziarah. Wal Baihaqi lan critakake sapa Imam Baihaqi A Muhammad ibn Nu'man mursalan kalih rupa hadis mursal man zaroman utawi sapa wong zaro kang ziarah utawa kang tilik sapa wong kubro abawahi ing kuburane wong tuane ing wong tua lorone aw ahadahu ma utawa salah sijine fi kulli jumatin ing dalem saben-saben dina Jumat gufira mongko den sepuro den ngapura lahu sapa man marang man wa kutibalan den catet sapa man biron hale gawe kebagusan Hiron ambagusi wong tua waruhiyalan dan cerita ake anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune kanjeng Nabi iku kola jawab sapa kanjeng Nabi anasu utawi lebih enom-enome anasu ma utawi lebih enom-enome yakunu anasu ma yakunu utawi lebih enom-enome yento ono soko al mayitu mayit fiko beri ing dalam kubure mayit ida zarohu tatkala netilik mangkana yuhibbuhu fid dunya ikut demen man ing wong kana kang ana sapa man iku yuhibbuhu demen sapa
man fid dunya ing dalam dunya. Utawi lebih enom-enome yang seorang sopo mayit ing dalam kubur mayit ikuti nemu tatkalane tilik sopo nemoni menemoni wong sing neng dunia niku parah utawa dan senengi wonten wong ketika teng dunia niku nopo ketika uripe niku disenengi ketika jaman uripe wong niku disenengi terus nopo ketika tilik teng kuburan nggih nemoni niku maksudeng ya katakanlah bojone lah iki sing lanang mati disik. Nah, ketika wis mati bojone tilik. Nah, niku asline teng asline niku nemoni kados niku. Cuman mboten weruh. Sing urip niku mboten weruh. Sing mati niku nggih asline juga nemoni. Cuman sing urip mboten weruh. Ketika weruh Melayu. Wah, rojalan cerita agak sebuah muslimun imam musliman Nabi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temenekan di Nabi iku khoroja khoroja ilal makbaroti tindakan teng kuburan makbarot faqala moko dawuh sapa Kanjeng Nabi assalamu alaikum daru qaumil mukminin fa inna insyaallahu bikum lahiqun assalamu alaikum daru qaumil mukminin fa inna insyaallahu bikum lahiqun assalamu utawi keselamatan iku alaikum tutup ingatan sira kabeh daro kaum mukminin panggonane kaum kang padha mukmin wa innalan satamna ingsun insyaallah lamun kersa sapa Allahu Allah bikum lawan sira kabeh iku lahikuna padha nusul kabeh wasaro lan nambahi sapa Ibnu Sunnah ana Aisyah radhiyallahu anha Allahumma la tahrimna ajrohum wa la tahkimna ba'dahum Allahumma aduh ya Allah la tahrimna mugi-mugi ampun ngalimi panjenengan ing kula ajrohum ing ganjarane kaum wala taftinna lan ampun mitnah panjenengan ing kula ba'dahum ing dalem sak wise kaum niki dongan ya Allahumma assalamualaikum daro kaum mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun tambahane Allahumma la tahrimna ajrohum wala taftinna ba'dahum. Wa ibnu Abi Syaibah anil Hasan qala dawuh sapa Hasan man qala dawuh sapa Hasan man taqolal maqbiro man utawi sapa wong taqola kang mlebu sapa man al maqbiro ing pira-pira kuburan faqala mongko ngucap Allahumma rabbal ajsadi Allahumma rabbal ajsadil baliyah wal nidhamin nakhriyah allati kharajat minad dunya
Allahumma duh ya Allah Rabbal ajsadi pangeranipun biro-biro jasad albaliyati kang sempur kang sampun rusak walangi domilan pinten-pinten balung annahari annahiroti kang sampun ajur allati khorojat kang sampun medal opo jasad lan balung minat dunia saking dunia wahya halai utawi jasad lan balung bika kelawan panjenengan mukminatun meniko iman adhil mugi ngelepetake panjenengan ngalahya ingatasi adzad kang mukmin ruhan ingruh minyain dika kang tetep saking ngerso panjenengan wasalaman lan keselamatan minik kang tetep saking ingsun istagfaro mongko paring ngapura lagu marangman kulu mukminin saben-saben wong mukmin mata kang mati sapa mukmin mudkhalallahu adam wiwit saking kanjeng Nabi Adam niki donga ternyata Allahumma rabbal ajsadil baliyati wal ghizamin nahariyah allati kharajat minad dunya wa hiya bika mukminatun adkhil 'alaiha ruhan minain dika wa salamam minni istaghfarallahu kullu mu'minin mata mudkola Allahu ada wa akhra jalan cerita akhes sopo ibnu abid dunya bila li kata pallahu lahu bingadadi mam mata minat milladun adama ila antaku masa'atu hasanatin wonten tambahan wonten redaksi lain itu nanti min milladun adama ila antaku masatu saking wiwit Nabi Adam hingga dina kiamat hasanatin bera-bera kebagusan wal Baihaqi ulang diceritake sebab Imam Baihaqi ngan Bisri Ibni Mansur ola kana rajulu ana sapa suwiji wong lanang iku yahtalifu riwarimi sapa rajul ilal jannani maring kuburan fayas hadu mongko nekani sapa rajul as-salata ing salat ngalal jana isi salat janazah faida amsa mongko tatkalane manjing sore wafaqo mongko leren sapa rajul ngala babil maqabir ing atase lawange pira-pira kuburan faqala mongko ngucap sapa rajul anasallahu wa satakum wa rahimahullahu ghurbatakum anasallahu muga-muga maring paring nom sapa Allah wa satakum ingkersahan niro kabeh keresah nirokabe warahimahullahu lan muga melasi sapa Allah hurbatakum ing kahanan nirokabe wata jawasa lan muga-muga ngelebur Allah sapa Allah an sayiatikum saking pira-pira
laku ala nira kabeh wa qabilan gumukan trima sapa Allahu Allah hasanatikum ing pira-pira kebagusan nira kabeh la yasidu ora nambahi sapa rajul ngalaha ula il kalimati ing atase iki pira kalimat kala mongko dawuh sapa mongkon-mongkon apa Fam saitu mongko sore-sore ingsun Zata laylatin ing dalem siji bengi Fang soroftu mongko budal ingsun Ila ahli marang ahli ingsun Walam ati Lan ora nekani ingsun Al-Makadiro ing bira-bira kubur Wabai nama mongko ing dalem Mangsane ana utawi ingsun iku naimun turu idna ana fi khalqin katsirin ja'uni qultu man antum wa ma halukum ana utawi ingsun iku fi khalqin ketemu Bihalkin kathirin ketemu kelawan makhluk kang akeh Ja'uni kang polonekani sopo ingsun Kultu mongko ngucap ingsun Man antum sirokabeh sopo Wama utawi sirokabeh Iku Halukum utawi tingkah sirokabeh Kolu mongko podo ngucap nahnu Utawi insun iku ahlul makobiri ahli kira-kira kubur Kod awat tanah hale temen-temen ngulina ake siro ing insun Hadiatan ing hadiah ina siro fika ing dalem Nalikane bali niro ila ahlika marang ahli niro Kultu ngucap insun wa mahiya Ramahia utawi hadiah Wama utawi opo hadiah niku Kolu moko podo matur adangawatu Ya iku piro-piro donga alati kuntakan ono soko siro iku tatmu mendonga Biha kelawan alat kelawan donga Niki cerita wonten tiyang sing saben dinten niku kulina ndonga teng kuburan suatu ketika mboten kelalen mboten ndonga dadi baline niku ngliwati kuburan piyambake niku ndonga sami-sami ngliwati kuburan niku suatu ketika kesupen Mboten ndonga piyambake kuping griya tilem teng dalem niku ngimpi ditekani wong pirang-pirang wong pirang-pirang niku ahli kubur sing saben dinten piyambake ndonga kan Ibu tentang siarah kubur katanya ini wahukia wonten malih cerita malih wahukia lah dan cerita akan malih ini Ba'du ahli ilmu setengah wong kang ahli ilmu ana rajulan satuhune wong lanang ro'a iku weruh fi naumi ing dalem turu ahlal kuburi ing birofi ya berani kubur fi batil maqabir ing dalem setengah kubur qad kharaju halat teman-teman metu sapa ahli kubur ming kuburihim saking pira-pira kuburane ila zahiril maqab maqbarati marang dhuwure metu saking kubur wa idzam bihim dumadaan utawi rajul iku yaltafizuna ketemu kelawan ahli kubur
yaltafiduna kalian jupu coba liku se'an yang siwici-wici mayudro kang ora den berui opo se'an mahuwa utawi mahuwa fata'at jaba mirdalika waro'aitu rojulan minibum jalisan jalisan layal takitu ma'akum fada nautu minhu wa sa'altu malati yal takitu ha'ulai faqola yal takitu nama yahdi ilaihim al muslimuna min kiraatil quran wasaddaqati wa du'a'i kita saben-saben sholat ini kan teng sholat ini kan yuk misalnya bar sholat ya, pen sholat wonten dongan apa at niku assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh niku kan donga salam para nabi terus assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin niku kan ulul salam dumateng tiang-tiang sholat. Nah, tiang-tiang sholat sing teng puncak alam mriku niku nampani salamen jenengan. Terus bar sholat wonten jonga mali misale jenengan doma. Napa nggih sing minal mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat kaitane niku hitungan. Astagfirullahaladzim lil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat. Nah, niku sedaya ahli kubur mukminin mukminat muslimin muslimat niku pada nuturi teng mriku niku kados teng mriki nggih nuturi nuturi napa niku pada teng mriku niku pada nuturi dongane jenengan niku. Nah ketika dongane jenengan dikhususkan misalnya khususon Bapak Bula, si Fulan bin Fulan bin Fulan. Nah, niku, nah niku khusus kata kurir niku, khusus didedikasikan teng alamat pas khusus, alamat didedikasikan teng alamat sesuai jenenge, sesuai jenenge. Tapi ketika jenengan dongane mboten-mboten jenenge, minal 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 muslim minal muslimat, mana niku terus apa sedaya tiang mukmin mukminat mukminin mukminat muslimin muslimat niku saged nampani. Tapi ketika jenengan dongane dikhususkan kangge Bapak Bunda Fulan bin Fulan niku tah mboten kelia sing saged nampani iki Bapak jenengan Fulan bin Fulan. Nah termasuk mau kirim dongan itu mboten mesti kedah ila hadrati al-fatihah dan seterusnya kalau ini gue sing tahlilan itu jenengan sodako diniati ge bapaknya jenengan sing teng mriko misake jenengan ngaji ganjarannya dikirim mateng bapaknya jenengan mriko misake ispoke sedoyo amal cae niku ganjarane saged dikirimaken nang mriku. Jadi mboten mesti mboten kudu maksudnya mboten kudu ila hadrat Nabi Mustofa bla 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 remember niku tahlilan maksudnya nggih mboten mesti kudu tahlilan. Donga donga niku mboten mesti kudu wacan tahlilan sing urut niku maksudnya tapi jenengan tini teng kuburan Fatihah tok nggih cukup jenengan kirim etil kuburan maca Yasin tok cukup bulhur tok cukup terus pokoknya sedaya amalan-amalan wacan-wacan Quran niku saged di waca ganjarannya dikirim nang mriku nggih.
syukur sakit maos tahlil runtut urutan ilah hatur tidak seterusnya dengindongan itu syukur sakit mereka ini boten ini kata sawani kunjenengan sodako ngisi kotak belum nah diniati ganjaran dikirim mereka sakit jenengan anak bosa liwat awal utama jenengan awal rokok jenengan awal beda kopi awal jenengan awal rokok terniati ganjaran dikirim mereka ini ku bisa jenengan ngaji ganjaran dikirim mereka bisa dengan darusan Griyo dan darusan surat aku mau buatan masih gitu ya sih ganjaran dikirim mereka bisa. Pokoknya banyak jalan kirim dongan itu banyak cara banyak jalan cuman umumnya kaprae atau kebiasaannya keluaran panjenengan si jenenge kirim dongan itu maca donga ila hadrati lan sak pinturte sekitar bila bikin dongan itu niku umumnya aslinya kirim dongan itu bisa macam-macam cara tergantung jenengan senenge nopo. Senenge juburan ya ketika jenengan juburan awe rokok dan niati sedekah ganjene kirim nang mriku. Lan sak pitulung mriku nggih. Dados perkara kirim donganku intine niku mindah pahala. Jenengan nglakoni ngamalna kalimat thayyibah maca kalimat thayyibah niku kan wonten ganjaran enak ganjaran dikirimna mriku jenengan sedekah jenengan ngaji jenengan salat saben dinten niku wonten ganjaran ganjaran saged dikirimna mriku saged salat sunah saged jenengan sholat sunnah sing ganjaran dikirim nang mriko ramane sing teng alam kubur nih saged pun sekap semanten iki kata sesenterang lan iki kata lan katanya nang punten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.